Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Afdhalus salati wa atammu taslima ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du, faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada 'alaina min barakatihi amin. Qala al-imam al-Busiri rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa'ada alaina min barakatihi amin. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahami. Huwal habibu, huwa utawi kanjeng Nabi, huwa utawi kanjeng Nabi, al habibu iku Nabi kang sang kekasih, sang kekasih. Alladzi turja kang diarep-arep, alladzi turja kang diarep-arep, syafa'atuhu apa syafaate, alladzi likulli haulin kagem saben-saben bebaya atau bahaya, minal ahwali saking pira-pira bahaya, muqtahimi kang tumibo, muqtahimi kang tumibo apa bahaya sing genting temenan, mencekam ya. Terus niki bait niki menjelasaken bilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku adalah sang kekasih. Terus huwal habib, Kanjeng Nabi napa adalah sang kekasih. Ya, harusnya kita menjadikan Kanjeng Nabi sebagai sang kekasih. Iki aja sampai salah ndadekno kekasih. Ya, sing mbok dadekno kekasih, sing mbok fans. Ya, ana wong ngefans iku ya ngefans tok pemain-pemain bola. Kaya ngono iku ya gak pantes di-fan iku lah. Ya, utawa pemain-pemain drakor, drama Korea atau drama Cina. Ngefans ambek wong sing ngono-ngono iku sangat tidak layak defense. Ya, ngefans iku sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngefans karo sapa? Karo pewarise Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para ulama. Niku mereka lah nggih, Kanjeng Nabi dan para ulama lah yang sangat layak dijadikan sebagai sang kekasih, ya, sebagai fans, ya, apa yang layak di-fans. Nah, niki Kanjeng Nabi alladzi turja syafa'atuhu likulli haulan minal ahwali muqtahami atau muqtahimi. Jadi Kanjeng Nabi niki adalah orang yang syafaatnya besok diarep-arep. Kapan? Ya, ketika syafaat iku mau kagem napa, kagem bahaya daripada bahaya-bahaya sing wakeh, sing mencekam. Ya, sing genting, sing memang tumibo temenan. Yaiku kapan? Besok ning dinten kiamat. Nggih. Besok ning dina kiamat niku wis mencekam temenan niku. Ya. Jadi jangankan musibah-musibah sing ning donya iki ora ana apa-apane. Ngono pun ya musibah donya niku ya kadang ya mencekam juga, tapi mencekame gak ana apa-apane dibanding besok ning akhirat, besok ning dina kiamat. Ya. Jadi 2 tahun yang lalu ya pas Ramadan koyo ngene iki banjir kedua Karanganyar. Nggih, kula isih kemutan. Nah, banjir pertama kula mboten teng mriko, tapi nak banjir kedua, ya banjir kedua niku kan pajar-pajar pas wayah sahur. Ya. Niku pas dilalah kula teng mriko. Ya, dadi melok ngrasa mencekame. Dadi bareng dikabari ya
Bapak sare nggih tengah wengi mungkin jam pinten jam setengah kali apa jam pinten ditelepon ambekan sing saking kenalane bapak sing saking Narawita. Pak niki jebol Narawita. Bapak langsung gugah ceket-ceket terus ngumumno ning musala. Ayo do sok gak siaga meneh iki wis jebol, memang jelas jebol. Nggih sing sangka Narawita. Ya niku langsung wis tangi mencekam geger ceket-ceketan iki. Wah, ceket-ceketan untungnya mobil kula caket mriku. Langsung Mbah Pah nderek mriku terus ya wis langsung gas mrene kabeh. Akhirnya alhamdulillah do selamat. Iku wae lagi musibah donya sing sithik ya musibah lokal. Ya, nah sing kedua ngono iku ya karena sudah pernah ya sadurunge nggih. Sing ning Karanganyar niku banjir sing kedua karena sadurunge wis napa jenenge mpun ya nate banjir. Dadi sing kedua niku ya mencekam tapi gak semencekam pertama. Sing pertama iku mencekam banget. Sampai wong do nangis-nangis. Ya, kowe pas ning omah ta Mal ya. Sampai do nangis-nangis iki piye iki. Pokoke wong iku do nyelametno dhewe-dhewe. Wis sing penting nyelawat awake dhewe iki slamet sik wis. Engko nek sing liyane urusan keri. Sing penting awake dhewe slamet sik. Engko bareng wis slamet lagi mulai nyelametno wong liya. Iku lagi nggih musibah ning donya iku. Niku musibah napa ning donya dan musibah lokal paling sak kecamatan tok. Sithik tok iku. Lah besok ning akhirat ning dina kiamat niku nggih sangat mencekam sekali. Keadaan itu sangat mencekam sekali. Nek mboten gadah wong sing iso dijaluki syafaat, wah repot awak dhewe. Lah untunge kita dikasih tahu dening Kanjeng Nabi bahwa Kanjeng Nabi niku adalah orang yang bisa mensyafaati besok. Jadi nek sampean ya besok ning akhirat atau ning dina kiamat iku langsung golek Kanjeng Nabi. Ya. Jadi ben ora dilempar-lempar. Nah umat-umat sadurunge do gak ngerti. Nggih, do boten ngertos. Ya dikirane nabi-nabinya mereka iku iso nyafaati ya. Akhirnya do lunga ning Nabi Nuh napa matur ngapunten aku ora iso nyafaati ya. Kono lho jajal ning Nabi Ibrahim. Aku ngapunten aku ora iso nyafaati. Kono ning Nabi Fulan. Terakhir kono Nabi Muhammad bareng dijaluki syafaat. Analaha yo aku sing nyafaati, aku sing iso nyafaati. Pancen aku sing iso nyafaati. Lah kita sebagai umat Kanjeng Nabi ora usah bingung-bingung, besok ya langsung ning Kanjeng Nabi. Wis ngerti langsung kok. Ya padha karo kaya ana wong nggih mbah ngurusi BPJS, mbah ngurusi apa sing ya apa berkaitan dengan birokrasi pemerintah. Nah, kadang iku dilempar rono. Kono lho Pak jajal rono. Pengurus niki jajal mriki mboten saged. Kono kok dilempar ning kono iku lho Pak, ring kono Pak. Bareng kono ora iso. Kono lho Pak, kono Pak. Ora ngerti dalane. Nggih. Kok ngene ya susah kaya ngene iki nggih. Padahal lagi genting iki. Nggih. Lagi genting. Misal anak ning rumah sakit harus go BPJS misalkan ya. Lagi genting wis dioper gak jelas kaya ngono kuwi. Lah besok ning dina kiamat niku nggih ya umat-umat sadurunge Kanjeng Nabi nggih ngoten ya. Dioper kono kon rono ora iso akhire moron Kanjeng Nabi. Lah awak dhewe kita iki wis diduduhi Kanjeng Nabi. Iki lho sing nyafaat aku besok. Itu berarti napa besok langsung moro ning sinten teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya mugi-mugi kita besok angsal syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Nah, itu yang diharapkan ya setiap muslim besok untuk syafaat Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi niku adalah awwalu musyaffa'in. Ya kawitane wong sing dikeki syafaat.
dikai kesempatan nyafaati. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam besok ngoten. Lah Kanjeng Nabi nggih niku saking sayange ning umate ya iku donga cesplenge Kanjeng Nabi iku nggih disisihno utawa disimpen kagem umate besok kagem nyafaati ning dina kiamat. Terus Kanjeng Nabi nate ngendikan para nabi-nabi sadurunge aku, sadurunge Kanjeng Nabi niku do diparingi donga cespleng. Ya dakwatun mustajabah, donga sing napa diijabahi dening Gusti Allah. Donga cespleng. Nek donga dengan niku mau langsung kabul saknalika. Lah hanya saja nabi-nabi sadurunge Kanjeng Nabi niku wis do nggunakaken donga cesplenge. Ya kadang rada sebel ambekan umate, ya Allah tumpes wong niki akhirnya ditumpes temenan. Ya donga cesplenge para nabi-nabi sadurunge wis digunakno. Nggih. Lah Kanjeng Nabi ngendikan aku duwe donga cespleng tapi ora tak gunakno, tak simpen besok ning dina kiamat kagem napa nyafaati umatku. Niku saking hebate Kanjeng Nabi, saking luar biasane Kanjeng Nabi tek perhatian ambekan umate. Lah kita sebagai umate ya kudu seneng iku. Ya diperhatekno dening Kanjeng Nabi. Wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahami. Beliaulah sang kekasih Allah yang sangat diharapkan syafaat beliau dari setiap keadaan mencekam pada saat genting. Da'a ilallahi fal mustamsikuna bihi mustamsikuna bihablin ghairi munfasimi. Da'a ngajak-ngajak sapa Kanjeng Nabi. Sadurunge iku nggih niki wonten faedah bait mau nabiyunal amirun nahi fala ahadun. Ambean huwal habibul ladzi dua bait tadi ya kapan ana wong kok gelem nglanggengno membaca dua bait itu insyaallah dislametake sangka cobaan-cobaan sing abot-abot. Nah, begitu pula nek ana wong kok lagi kena musibah ya maca dua bait iku mau insyaallah setiap malam ya insyaallah diparingi solusine, dikai kelonggaran dalam musibah tersebut. Ya dua bait apa tadi? Nabiyunal amirun nahi fala ahadun abar rafiq qawrila huwala na'ami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahami. Iki dilanggengno. Terus iki bait berikutnya da'a ilallahi fal mustamsikuna bihi. Da'a ngundang-undang, ngajak-ngajak sapa Kanjeng Nabi ilallahi maring Gusti Allah. Fal mustamsikuna mongko utawi wong kang cekelan. Lan utawi pira-pira kang cekelan bihi kelawan agamane Gusti Allah. Iki dimanane agamane Gusti Allah. Utawa dicekeli Kanjeng Nabi nggih apa di napa Nabi dimanane Kanjeng Nabi dhamir bihi balik Kanjeng Nabi nggih saged. Ya, bihi kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mustamsikuna iku wong kang cekelan temenan bihablin kelawan tali ghairi munfasimi kang ora pedhot apa tali ya, kang ora pedhot apa tali. Terus Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku ngajak neng Gusti Allah nggih, ngajak-ngajak neng Gusti Allah, ngajak-ngajak neng agamane Gusti Allah niku ya dakwahe Kanjeng Nabi kaya ngono kuwi, ngejak neng sinten Gusti Allah. Maka hendaknya ya sebagai orang yang ya misal ditakdir sebagai ad-da'i ilallah, wong sing ngajak-ngajak ning Gusti Allah, wong sing saged napa ngaos, saged ceramah, saged ya maka hendaknya dakwah mereka niki ojo sampai ngejak-ngejak ning perkara-perkara sing duniawi, perkara-perkara sing remeh. Utawa ngejak-ngejak ning awake dhewe, aja sampe
Rene lho ayo mulyakno aku, rene lho ayo hormati aku, rene lho ngeki dhuwit ning aku. Aja sampe kaya ngono kuwi. Nggih, ada ilallah para pendakwah iku ya dakwah ning Gusti Allah, ngejak-ngejak ning Gusti Allah. Tujuane napa? Tujuane nganter masyarakat, nganter umate nggih. Menuju ning sinten? Ning Gusti Allah. Ngeterno ning sinten Gusti Allah. Ora ning awake dhewe. Kadang ana wong salah kaprah. Jadi golek jamaah sewakeh-akeh. Ya, golek pengikut sakeh-akeh. Ya, bareng wis entuk pengikut akeh, gak ning dijak ning Gusti Allah tapi jak ayo ngurmati awakku dhewe. Ayo ngurmati ya keluargaku, ayo ngurmati. Iku salah kaprah kaya ngono kuwi. Ya. Ayo do ngumpulno dhuwit kanggo aku iki. Ya, kaya ngono kuwi salah kaprah iku. Ya. Jadi nak ngejak niku ngejak ning sinten? Gusti Allah. Doa ilallah. Nah, kaya Kanjeng Nabi ngoten lho. Kanjeng Nabi niku ngejak ning sinten? Ning Gusti Allah. Fal mustamsikuna bihi. Ya, fal mustamsikuna bihi mustamsikuna bihablin ghairi munfasimi. Jadi Kanjeng Nabi iku ngejak ning Gusti Allah, ngejak ning agamane Gusti Allah. Nah, teng mriki hi dhamirhi dimaknani sapa wong nggih dirujuk ning agamane Gusti Allah. Sapa wong kok cekelan temenan ning agamane Gusti Allah, maka sungguh dia telah cekelan temenan ning tali sing gak bakal putus. Tapi iso dimanani nggih, iso dimanani hi dhamir hi balik ning Kanjeng Nabi. Sapa sing gelem cekelan nggih ning Kanjeng Nabi temenan. Maksudnya cekelan ning Kanjeng Nabi iku ya oke kok sampean moro ning Kanjeng Nabi terus mbok cekeli ngono mboten nggih. Ya maksudnya cekelan ning Kanjeng Nabi ya dengan cekelan mahabbah ning ya dengan mahabbah ning Kanjeng Nabi temenanan, ngikuti napa sing didhawuh-dhawuhke Kanjeng Nabi, ninggal napa sing dilarang Kanjeng Nabi, ya ngikuti ajaran-ajaran Kanjeng Nabi. Nah iku maksudnya ngoten nggih. Jadi kapan ana wong kok cekelan temenan ning Kanjeng Nabi utawa ning agamane Gusti Allah, maka sungguh dia iki telah cekelan temenan ning napa ning tali sing ora bakal putus. Ya bayangno sampean iki kita nak pengen memahami kok ngeten iki, kita membayangkan kita sekarang sedang dalam posisi sing genting. Napa jenenge misal naudzubillah ya kecemplung ning jurang. Nggih napa kecemplung ning jurang. Delala ana tali ning kono kuwi, bareng kecemplung terus bariku, oh kok ana tali iki. Cekelan tali. Lah, tali iki mau nek taline rapuh. Cemplung ta mboten? Cemplung. Tapi nek taline iki mau tali kuat, alhamdulillah ana sing digawe cekelan. Ya ana sing digawe cekelan. Maksudnya cekelan ya cekelan ning nyelametno ngoten lho maksudnya lho. Nah, jadi wong sing nggih cekelan temenan ning Kanjeng Nabi wong iki bakal selamat. Wong sing cekelan temenan ning agamane Gusti Allah niki bakal selamat. Taline ora bakal pedhot. Nah, nek pedhot iki ya cemplung ning donya cemplung jurang, ngene akhirnya cemplung neraka. Nah, iki nak taline mboten kuat, tapi tali Kanjeng Nabi atau tali agama Islam niku tali sing kuat, sing kapan ana wong nyekel iku mau maka tidak akan kecemplung, ora bakal napa jenenge cemplung ning neraka. Ya mesti slamete. Lah artine napa? Artine ya iki bed niki ya merekomendasikan atau ngajak kita untuk selalu ya ikut ajarannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya napa? Supaya kita selamat. Ya, aja sampai sekali-kali ninggalno ajarannya Kanjeng Nabi. Ya, napa meneh nggih? Napa meneh di akhir zaman yang seperti niki. Iki perubahannya iku sangat cepat sekali. Nggih. Iku nek sampean gak duwe pedoman cekelan temenan ning syariat Gusti Allah, syariat Kanjeng Nabi, iki katut. Iki kudu ngati-ngati. Nggih.
Terus perubahan zaman sakniki cepete pol. Ya, saya asale tren kok ngene iki berubah, tren kok ngene iki berubah, tren kok ngene iki berubah. Bayangna ta tren-tren pakaian ta apa, tah tren makanan ta apa. Nggih. Ya, biyen ana tren napa ngombenan, ngombe teh apa jenenge? Es teh sak gelas iku. Bareng buka kabeh trene genti. Tren kopi. Ya. Ya, kaya genti meneh. Ndok biyen ana cappuccino cinco tren kaya ngono kuwi. Ya genti terus wis. Iku lagi pakanan, durung pakaian. Pakaian iki iki nek sampean ya ngikuti tren terus ya ora ana bare sampean. Nggih. Ana pakaian anyar tuku, iku anyar tuku. Kadang ana sing ngikuti tren apa? Tren HP. Pokoke HP anyar sing lawas didol, genti sing anyar. Engko anyar meneh, dol meneh. Ya, genti sing anyar meneh. Lah ngikuti kaya ngono ki terus wah repot iki. Iki tren begitu napa jenenge? Tren iku begitu ikut terus kaya ngono iku terus. Nggih. Genta-genti terus. Lah iki sampean nek mboten gadah cekelan berupa napa syariat Islam. Iki katut-katut. Nah, nek kaya pakanan ngombenan kaya ngono kuwi nggih ora begitu masalah nggih. Kadang ana tren hidup. Model hidupe kepiye. Ya. Kono sing berfoya-foya ya. Ana tren nek gak duwe pacar gak seru misalkan. Iki nek diikuti terus kaya ngene bahaya. Nggih. Dadi apa jenenge kadang ana kaya ngono kuwi nggih. Sing satu pergaulan itu kadang ada gitu. Ora duwe apa jenenge gendaan gak duwe pacar apa iki ya. Padahal haram kaya ngono kuwi. Tren kaya ngono nek diikuti ya wis repot-repot lah. Nggih. Jadi kudu napa cekelan temenan ning ajarane Kanjeng Nabi, ning ajarane agamane Gusti Allah. Kapan nggih iso cekelan temenan kaya ngono kuwi maka niki ya bakal selamat. Allah nggih kudu semangat. Faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Faqo ngungguli sapa Kanjeng Nabi annabiyina ing pira-pira nabi. Nabi liya. Fi khalqin ing dalem penciptaane. Wa fi khuluqin lan ing dalem akhlake. Walam yudanu lan ora nyedai sapa para nabi hu ing Kanjeng Nabi. Walam yudanu lan ora nyedai sapa para nabi hu ing Kanjeng Nabi fi ilmen ing dalem ilmu wala karami lan ora ing dalem kemuliaan utawa karam iso dimanane juga kedermawanan. Nah, terus baginda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengungguli para nabi lain dalam segi ketampanan zahir serta luhurnya budi pekerti. Mereka tiada yang dapat menyamai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keilmuan maupun dalam kemuliaan beliau. Nah, terus iki ngeten nggih, terus napa jenenge Kanjeng Nabi niku unggulnya luar biasa. Ya. Unggule Kanjeng Nabi daripada yang lain niku luar biasa. Menungso niku rungono. Sak mulya-mulyane menungso niku para nabi. Nggih, sak mulya-mulyane menungso niku sinten para nabi. Ya. Para nabi niki ana pilihan ya. Ana sing dipilih engko dadi rasul. Rasul ana sing dipilih ya ana sing 25 rasul niku kok dipilih meneh ana rasul ulul azmi ya sing duwe kesabaran yang luar biasa ya
Terus Rasul Ulul Azmi dipilih meneh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku ya wong pilihan daripada pilihan daripada pilihan daripada pilihan. Maka teng mriki ngendikane Imam Busiri, Kanjeng Nabi niku ngungguli para nabi-nabi saliyane Kanjeng Nabi. Ya, nabi-nabi wae diungguli ambek Kanjeng Nabi. Apa meneh menasa biasa. Apa meneh kok menasa biasa. Nah, dalam apa? Dalam segi apa? Fi khalqin wa fi khuluqin. Dalam penciptaan zahir maupun dalam akhlake Kanjeng Nabi. Niku Kanjeng Nabi lebih unggul daripada nabi-nabi yang lainnya. Jadi segi penciptaan zahir niku Kanjeng Nabi luwih unggul. Ya. Nah sing masyhur ya sing paling terkenal di antara para nabi sing ganteng sapa? Nabi Yusuf. Ya sinten Nabi Yusuf. Ngoten di ngendikake para ulama gantenge Nabi Yusuf iku cuman separuh tok. Ya, gantenge Nabi Yusuf iku cuman apa? Separuh. Artinya sing sempurna temenan niku sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mong wae iki disebutke teng kitab Syekh Nawawi. Ya. Janjane Kanjeng Nabi niku jauh-jauh lebih unggul jauh-jauh lebih ganteng daripada Nabi Yusuf. Nggih. Ya. Hanya mung wae Kanjeng Nabi niku ora sampai nggawe fitnah atau ora sampai nggawe napa jenenge nggawe nek ana wong ndelok terus bariku langsung napa jenenge istilah yuftatanu bihi ya digawe fitnah ya digawe cobaan ya sampean eling ceritane Nabi Yusuf nggih ketika napa jenenge Zalikha atau Zulaikha nggih napa jenenge seneng kalih Nabi Yusuf terus badhe niku wong-wong nggih tangga-tanggane ibu-ibu niku do ngremengi terus akhire Zalikha niki ngundang ibu-ibu mau kon napa dikon ayo do masak bareng ning kene ayo iku dikai peso siji-siji dikon ngrajangi mbah bawang mbah apa ya. Terus badhe niku Nabi Yusuf kon metu. Nggih. Sing asale ngrajangi bawang karena saking ndelok ketampane Nabi Yusuf iku sing diketok gak bawang tapi tangan-tangane. Sing dira apa? Tangane. Duh ora krasa. Ya saking napa gantenge Nabi Yusuf. Iku kaya ngono kuwi. Ya. Iku gantenge Nabi Yusuf ngoten. Nggih. Tapi iku napa gantenge gak sengganteng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi jauh lebih ganteng. Hanya saja Kanjeng Nabi ora sampai kaya ngoten niku. Nah, wong ningali Kanjeng Nabi ndak sampai seperti itu. Kenapa? Nah, karena ngeten, Nabi niku gadah sifat wibawa. Atau istilahnya dalam bahasa kitab itu jalal. Napa kewibawaan jalal. Sing gawe wong iku wedi utawa ya ngrasa mungkin duwe wibawa kaya ngono ku lah. Ya. Jadi Nabi ku duwe sifat jalal, duwe sifat jamal. Jamal itu apa? Keindahan, kegantengan. Lah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi ku gantenge pol. Jadi punya sifat napa? Sifat jamal. Ya, punya sifat jamal atau sifat ganteng. Hanya saja sifat gantengnya Kanjeng Nabi niki ditutupi ambekan sifat jalale Kanjeng Nabi atau sifat wibawane Kanjeng Nabi, sehingga orang-orang yang melihat Kanjeng Nabi tidak lebih melihat kegantengannya, akan tapi sing didelok iki wibawane Kanjeng Nabi. Sangat berwibawa. Yo ngerti nek Kanjeng Nabi ganteng, tapi yang lebih didelok ambekan para sahabat ning Kanjeng Nabi ku adalah napa? Wibawane. Sehingga kadang para sahabat iku nggih nak lenggah di hadapane Kanjeng Nabi niku mboten wani ningali Kanjeng Nabi. Nak ningali iku
colong-colongan, ngerti colong-colongan. Mripate iku set ngelas sithik. Iku saking apa saking wibawane Kanjeng Nabi. Nah, sing wani ndelok menatap dengan tatapan sing tajem, tatapan yang memang ngeti temenan niku malah sahabat-sahabat cilik. Sayyidina Anas bin Malik, Sayyidina Abdullah bin Umar, ya Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Sing cilik-cilik iku. Ya, soalnya sing cilik-cilik itu kan ya lumrah lah ya jadi biasa kaya ngono ku. Tapi nek sing sepuh-sepuh niku kape ningali Kanjeng Nabi rodok suwe niku do mboten wantun. Nggih, saking gedene wibawane Kanjeng Nabi. Kita kalau melihat nggih teng kitab-kitab hadis yang napa jenenge nyebutke sifat zahire Kanjeng Nabi niku kata-katae niku sangka sahabat sing cilik-cilik sing do memang wani ndelok temenan ning Kanjeng Nabi sing sepuh-sepuh niku do wedi ya iku ngoten. Lah nek Kanjeng Nabi ku mau sifat napa sifat jamale niku ketutupan ambekan sifat jalale Kanjeng Nabi, sifat keindahan atau sifat gantenge Kanjeng Nabi niku ketutupan ambekan sifat wibawane Kanjeng Nabi. Nah, sedangkan neng Nabi Yusuf nggih, Nabi Yusuf iki nggih duwe sifat jalal, duwe sifat jamal. Tapi sifat jalale Nabi Yusuf ya wibawa Nabi Yusuf ketutupan nambekan sifat jamale, kegantengane Nabi Yusuf. Jadi sing diketoki iku ora bawaane mboten akan tapi gantenge yo sehingga wong-wong ibu-ibu mau nggih ketika lagian ngiris-ngiris ya Nabi Yusuf lewat lho kok geten tanganku gak krasa iku kados ngoten nggih. Nah iki mau lagian faqon nabiyina fi khalqin, dalam penciptaane Kanjeng Nabi iki jauh lebih unggul daripada nabi-nabi yang lain. Wa fi khuluqin, begitu pula di akhlake. Ya akhlake Kanjeng Nabi niki masyaallah nggih jauh luar biasa daripada nabi-nabi yang lain. Nah, niku Kanjeng Nabi ngomong umate niku swabare pol. Niku Kanjeng Nabi. Ya, nabi-nabi saderenge niku kathah sing gak kuat. Gusti tumpes umatku, tumpes temenan. Ya, Kanjeng Nabi ya, bayangno ya di awal-awal beliau untuk wahyu terus dikon dakwah nggih ngajak-ngajak masyarakat ning Islam niku sing musuhi akeh meh dipateni meh di wes macem-macem iku lah kok yo Kanjeng Nabi sih sabar ngono awak dhewe iku pemeneh duwe donga mustajab donga cespleng kaya ngono iku ya wah iso-iso kene sumpah serapah Gusti tumpes sakniki tapi Kanjeng Nabi tak sabar luar biasa ya iki dadi pandangannya Kanjeng Nabi seandainya wong-wong kafir zaman sakniku kok durung iso masuk Islam ya Allah muga-muga sangka anak-anake ya akhirnya ana sangka dongane Kanjeng Nabi kados ngoten nggih kathah anak-anake para penggede wong kafir Quraisy sing akhirnya do masuk Islam. Ono Ikrimah bin Abu Jahal, terus kathah lah ada beberapa ya anak penggedene iku. Iku mau dados Kanjeng Nabi iku sangat luar biasa sekali sabare ya. Walam yudanuhu fi ilmin wala karami. Begitu pula para nabi iku mau ora iso nyadeki atau nyedaki nggih. Para nabi-nabi saliyane Kanjeng Nabi ora iso nyedaki Kanjeng Nabi dalam masalah ngilmune, juga dalam masalah kemuliaan, juga dalam masalah kedermawanane. Kanjeng Nabi jauh lebih daripada mereka. Ngilmune lebih top Kanjeng Nabi. Kemuliaane lebih top Kanjeng Nabi. Kedermawanane lebih top Kanjeng Nabi. Nah, iku kados ngoten. Ya jangankan kok nyaingi, kita meniki redaksine artine napa? Nyedaki wae ora iso. Apa meneh kok nyaingi? Apa meneh kok madani? Ya, nyedaki wae ora iso.
Iku kados ngoten nggih. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun urfan minal bahri aw rushfan minad diyami. Wa kulluhum lan utawi saben-saben nabi min rasulillahi saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam multamisun iku wong kang nuprih utawa njaluk mengharap utawa apa sine iku wong kang ngalap ya njaluk ghurfan ing sak cedukan ya, sak cawukan ngerti cawuk ya nyawuk apa iku ya sak cawukan sak cedukan minal bahri saking lautan aurashfan utawa sak sesepan minat diami saking udan. Nah dadi para nabi-nabi saliyane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakikate niki mereka ya untuk anugerah yang luar biasa dadi nabi ya duwe mukjizat ya duwe kemuliaan niku hakikate iku ya untuk sangka tek njipuk niku njipuke saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu pun njipuk sithik. Ya. Jadi wa kulluhum semua para nabi dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam njaluk ning Kanjeng Nabi. Njaluk apa? Njaluk ghurfan minal bahri aw rasfan minad diyami. Ya. Apa? Njaluk sak ceduk daripada lautan utawa sak sesepan daripada udan. Sampeyan ngerti lautan? Lautan iku ya kira-kira ana sing iso ngitung apa ora? Banyune iku pirang liter? Hah? Ya kira-kira banyune pirang liter? Ora ngerti wis. Ya pirang kubik? Ora ngerti. Saking akeh kaya ngono kuwi. Lah para nabi niku ya mereka dapat anugerah yang begitu luar biasa saat liyane Nabi Muhammad ya, para nabi-nabi saat liyane Nabi Muhammad niku mereka mendapatkan anugerah yang begitu luar biasanya iku nek dibandingno daripada napa sing digadahi Kanjeng Nabi niku ibarat koyo sak ceduk. Nanti sak ceduk daripada napa lautan. Kanjeng Nabi lautane ya para nabi niku mau entuke namung sak ceduk. Ya anugrahe ya jadi mereka niki untuk madad ya atau untuk pertolongane niku ya sangka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Temenan niku nggih. Jadi aja diingkari. Jadi Kanjeng Nabi ibarat kayak lautan. Lah para nabi-nabi entuke mung sak ceduk. Ya, bayangno iku nabi-nabi iku. Nah, wali-wali paling trimo sak tetes paling. Nek wong biasa paling pirang atus tetes. Wah, sembah awak dhewe syukur-syukur iso untuk ke lautane Kanjeng Nabi iku alhamdulillah ya. Ya wis dianggep ya kabeh mestine iki enten ya njipuke ya sangka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi mbah kadare pira ora arti wis. Ya, misal kok sejuta sak tetes ngono iku alhamdulillah iku wis syukur-syukur. Sementing iso intisab nyambung ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au rasfan minad diyami. Utawa sasesepan ya, sasesepan sangka air hujan. Udan niku kan semono akeh ya. Sekali udan niku sampai pirang atus liter. Ora sampai pujul kok atus-atusan ya. Dadi mungkin ewon-ewonan. Kone udane kaya udan wengenane sing dhuwur sepol sampai pirang-pirang dina kae ya. Pirang dina, meh seminggu. Ya udan terus gak ono panas. Ya sampai awak-awak iki sampai kaya layu ya. Ora alum-alum nggih. Kok ora kena matahari terus iki. Lah bayangno udan sing semono akeh nggih iku ibarat Kanjeng Nabi sedangkan para nabi para rasul niku nggih trimo njipuk sak sesepan. Nggih trimo njipuk sak sesepan. Nah iki nunjukno bahwa setinggi apapun derajatnya para nabi para rasul nggih niku enggak bisa nyamai derajatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Gak iso. Ya, jangankan kok nyamai nyedaki mawon mboten saged.
wa waqifuna ladaihi inda haddihim min nuqtatil ilmi aw min syaklatil hikami. Wa waqifuna lan utawi kana ditakdirno lan utawi para nabi waqifuna iku pira-pira wong kang mandeg ladaihi ing dalem mungguhe Kanjeng Nabi inda hattihimi ladaihi ing dalem ngarsane Kanjeng Nabi inda hattihimi mungguh batese para nabi batese para nabi min nuqtatil ilmi saking titike ilmu au syaklatil hikami au min syaklatil hikami utawa saking syaklai atau polai atau napa sing bentuke pira-pira hikmah di hadapan iki wa kulluhum min rasulillahi multasimisun. Ya, kita terjemah lagi. Mereka semua mengambil dari baginda Nabi Muhammad SAW seceduk lautan maupun seteguk air hujan dari ilmu beliau. Kemudian wa waqifuna ladaihi inda haddihimi min nuqtatil ilmi aw min syaklatil hikami. Di hadapan baginda Nabi Muhammad SAW mereka para nabi berhenti pada batas puncaknya baik dalam setitik ilmu pun ataupun sebentuk hikmah. Ya, maksudnya pripun maksudnya ngeten. Ketika mereka para nabi, para rasul niki kok misal dihadapke ning Kanjeng Nabi Muhammad SAW, mereka niki wis pol mentok, pol batese tok. Artinya wis ora wani macem-macem. Ya, ora wani macem-macem teng Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Juga keunggulannya mereka, keistimewaane para nabi, para rasul ya mentok tekan kono. Nggih. Ya, iku mboten wani napa mboten sampai ya munjuli utawa nyedaki, ya jangankan munjuli nyedaki mawon, nyedaki keutamaan Kanjeng Nabi ndak. Ya bahkan disebutkan teng mriki. Ya meskipun para nabi, para rasul niki ya selalu dalam keadaan naik pangkat terus. Jadi sampai saat niki nggih para nabi para rasul niku selalu naik pangkat. Derajatnya ku selalu naik terus. Tidak ada waktu kecuali derajatnya para nabi niku selalu naik. Ya meskipun derajatnya para nabi para rasul niku selalu naik akan tapi nggih nak dibanding derajatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mereka niki nggih derajate para nabi para rasul iku ibarat kaya nuqtatul ilmi, titike ilmu Kanjeng Nabi. Artine napa? Artine nggih puncake kemuliaan para nabi para rasul, puncake ya mereka sok dhuwur-dhuwure kaya apa niku nak dibanding dengan kemuliaane Kanjeng Nabi niku kaya permulaan kemuliaane Kanjeng Nabi. Entos permulaan kemuliaane Kanjeng Nabi. Jadi misal kok ana tingkatan pemula lagi awal lagi mulya tapi mulya sing awal. Terus bariku naik lagi sampai pol mentoke. Lah, para nabi para rasul nggih ngoten. Nggih. Dadi puncake kemuliaane para nabi para rasul niku nek dibandingno nggih kemuliaane Kanjeng Nabi niku nggih puncake mereka nggih kemuliaan mereka iku sama kayak permulaan kemuliaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sedangkan Kanjeng Nabi ya iku selalu naik level terus. Ya derajatnya selalu naik terus. Nah itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya para nabi para rasul nggih selalu naik terus. Ya akan tapi Kanjeng Nabi ini naik niku sangat luar biasa. Ya. Niku ngoten. Ya. Iku ana min nuqtatil ilmi au min syaklatil hikami. Ya begitu pula hikmah-hikmahe nggih ngilmu-ngilmune para nabi para rasul gak ana apa-apane dibanding Kanjeng Nabi. Hikmah-hikmahe para nabi para rasul gak ana apa-apane dibanding hikmah-hikmahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki dhewe Kanjeng Nabi falam yazal yataraqqa ba'da dzalika fa nihayatu maratibihim fil ilmi wal hikam mabda'u awwaliyatihi sallallahu alaihi wasallam minhuma.
Dadi puncak ya derajate para nabi para rasul dalam ilmu juga dalam hikmahnya mereka iku padha karo ya level awal nggih kawitan lagi kawitane napa derajat ilmu derajat hikmah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Kanjeng Nabi iki derajatnya sangat tinggi sekali. Jadi ora iso ngejar. Para nabi para rasul gak iso ngejar. Fa huwallazi tamma ma'nahu wa suratuhu. Summa astafahu habiban bari'un nasami. Ya di mana nih? Fa huwa mongko utawi Kanjeng Nabi allazi iku nabi. Tamma silaya alladzi tamma kang sempurna maknahu apa maknane Kanjeng Nabi sifat-sifat maknawi wa suratuhu lan bentuk zahire Kanjeng Nabi yaitu sifat-sifat batin nabi sifat-sifat zahir sumastofa mongko nuli milih hu ing Kanjeng Nabi habiban sebagai sang kekasih bariun nasami sapa Gusti Allah zat kang nyiptakaken kang nitahaken manusa nggih sapa zat kang nitahaken manusa nasam dimanai manusa beliaulah nabi yang sempurna batin dan zahirnya Tuhan sang pencipta pun memilih beliau sebagai sang kekasih ya. Jadi iki ono nyerempet-nyerempet sithik dengan keterangan yang tadi faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin. Jadi makna bait niki bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi sing sempurna yo batine yo zahire. Zahire gantenge pol. Nggih. Ya. Batine indahe pol. Maksudnya pripun? Akhlak nggih sing bangsa khuluqiyah sampe nak maca napa Al-Barzanji pripun sing terakhir fasal terakhir sadurunge donga pripun wa kana apa sebutan wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidul haya'i wat tawadu ora sing iku wa kana sallallahu sing fasal sadurunge wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqan ya pasal sing sadurunge terakhir niku. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad SAW paling sempurnane manusa baik dari segi akhlak maupun dari segi penciptaan maupun dari segi akhlake. Niku ngoten. Jadi wah pokoke indah pol lah Kanjeng Nabi, pokoke indah pol. Segi zahir yo indah, segi batin nggih indah. Ya akhlake wapi. Ya orangnya penyabar, orangnya nak ana wong liya iki selalu dihormati, selalu mulyakno, ya selalu ngenakno atine wong liya. Niku akhlake Kanjeng Nabi kados ngoten. Ya. Jadi sifat-sifat batin, sifat-sifat zahir niku sangat-sangat sempurna. Kemudian akhirnya napa Gusti Allah ya milih Kanjeng Nabi ya sebagai sang kekasih. Ya. Sebagai napa sang kekasih oleh milih ya mboten pas beliau wis diciptakno tok gak wis pancen wis ditakdirno kawit biyen kawit azal nggih niku kados ngoten niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih dadi sang kekasih Gusti Allah dadi kekasih Gusti Allah atau Habibullah ya bayangno ono kekasih, kasih Zaid, kasih Amr kaya ngono iku perkara sing biasa, padha menusane nggih. Lagi kekasih sapa? Kekasih Gusti Allah. Nggih. Wong lagi kekasih presiden utawa kekasih misalnya organisasi Rais Ame misalkan. Nggih. Ngono ae wis entuk privilege yang luar biasa ya. Nah, iki apa meneh kok kekasih Gusti Allah, kekasih pangeran sing nyiptakno ngalam semesta niki. Wah wis ya wis jos temenan niku wis. Nah, janjane untuk privilege wakeh niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, pengen donya wis difasilitasi, gunung dadi emas. Tapi Kanjeng Nabi mboten kersa. Ya, pengen apa wis jane gampang kabeh.
Ya cedak ya. Gampangane nek jarene cah-cah niku napa? Duwe wong jero. Nah, apa duwe wong jero. Wong kekasih Gusti Allah. Nggih. Lah niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi wis kene gak usah macam-macam ambek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku wong sing paling hebat. Kemudian munazzahun ya tambah siji rawa. Munazzahun an syarikin fi mahasinihi fajauharul husni fihi ghairu munqasimi. Munazzahun utawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam munazzahun niku disucikaken an syarikin saking sekutu. Ya sekutu iku apa? Wong sing nyaingi gampangane ngono ya. Fi mahasinihi ing dalem pira-pira kebagusane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fajauharul husni mongko utawi keasliane kebagusan Kanjeng Nabi mau fihi ing dalem Kanjeng Nabi. Fajauharul husni mongko utawi keaslian ya kebagusan fihi ing dalem Kanjeng Nabi ghairu munqasimi iku ora kabagi ya ghairu munqasimi iku ora kabagi. Iki masyaallah Imam Busiri luar biasa dalam bait niki. Niki napa jenenge nggih beliau nyinggung-nyinggung ya secara tidak langsung niki muji Kanjeng Nabi tapi secara tidak langsung juga nggunakaken istilah napa istilah ulama-ulama mutakallim ahli kalam. Terus nek Gusti Allah Subhanahu wa taala niku kan munazzahun anis syarik ya Gusti Allah niku ya, terus nak teng ilmu tauhid niku kono masalah tanzih terus bariku ono ya syarik atau sekutone Gusti Allah nggih terus bariku ono istilah jauhar farad. Ya jauhar farad iku apa? Ya unsur terkecil sing gak iso dibagi. Dadi kula sampean niki kabeh niki kan tersusun dari banyak perkara ya. Kulit terus bariku daging. Ya, terus iki kabeh iki ana iku ana tersusun dari perkara-perkara iku mau. Lah engko ana jenenge jauhar farad. Nggih, jauhar farad iku apa? Sing unsur terkecil sing iku. Nah, sing ora iso kebagi meneh. Nah, kaya ngene kan iso kebagi. Sampeyan ngetok sithik tok ngene ya iso dibagi. Ah, iku ana jauhar farad. Lah niki beliau Imam Busiri, nggih Imam Busiri ya, muji Kanjeng Nabi tapi nggunakaken istilah-istilah daripada istilah-istilah ilmu kalam. Ya, terus beliau ngendikan Imam Busiri ngendikan muji Kanjeng Nabi bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iki disucikaken daripada napa? Daripada sekutu atau daripada wong sing nyaingi dalam kebaikan-kebaikane, dalam keistimewaan-keistimewaan, keindahan-keindahane Kanjeng Nabi. Niki ora ana wong sing iso nyaingi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kaya mau walam yudanuhu ame nyedaki wae mboten saged. Apa meneh kok nyaingi ora iso wis. Ya. Lah Kanjeng Nabi disucikaken saking napa saingan-saingan dalam kehebatane Kanjeng Nabi, saingan-saingan dalam napa jenenge keindahane Kanjeng Nabi. Ora ana sing iso nyaingi. Fajauharul husni fihi ghairu munqasimi. Jadi asal atau jauharul husni. Jadi asal kebagusane Kanjeng Nabi niku fihi ghairu munqasim, ora iso kebagi. Artinya apa? Iku men Kanjeng Nabi ku nggih. Tak dapat terbagi. Nah terbagi artinya berarti ana saingane. Lah iki wis dhewe antil nggih. Artinya napa Kanjeng Nabi mboten wonten saingane. Nggih. Tapi napa jenenge ya tapi ya Kanjeng Nabi nggih. Nanti ana bete juga famablagul ilmi fihi annahu basyarun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Jadi sak mentok-mentoke nggih pujian-pujian terhadap Kanjeng Nabi niki nggih. Iku Kanjeng Nabi ya menusa. Kanjeng Nabi napa
manusa. Jadi pujian-pujian kaya ngene iki aja sampean ngira Kanjeng Nabi kaya Gusti Allah aja. Karena dia apa-apake Kanjeng Nabi iki manusa. Hanya saja wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Kanjeng Nabi niki adalah manusa tapi manusa sing paling mulya. Nah, jadi ora iso dipadakno ambekan kaya manusa-manusa liyane. Ya, memang manusa tapi Kanjeng Nabi adalah manusa tapi manusa sing paling mulya. Nah, jadi ora iso dipadakno ambekan kaya manusa-manusa liyane. Ya, memang manusa tapi Kanjeng Nabi adalah manusa sing luar biasa. Manusa sing paling hebat, paling keren niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Li fajauharul husni fihi ghairu munqasimi. Nggih, sallallahu alaihi Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.